Warai iki sayangku sing ayu dhewe nyuwun apa bakal tak usah walik sing muneri sing wedok. Lah iki semangat mbek juga gitu bos. Jajal nek gak gitu aku lho. Wah, tenang kok. Yang mripate rasa nyawang ngono nyapa to? Mripate rasa nyawang ngono iki. Lho apa butuhe ngono lho. Drama nyekel tangan ya nyekel tangan ning ora usah penelengan mripate koyo nyawang apa ora wong wedok ya sampean. Ora usah cemburu tobat, berarti ku jane sing ndi sing arep bundoki. Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usahi. Apa? Mripate lho sing wedok ada risih lho. Kowe ora pantes lho nyawang wedok ngono kuwi. Nembang yo nembang, nyanyi ya nyanyi. Wong lanang aja jelalatan ngono mripate nyapa? Hah? Lah kowe iki jane sing ndi to? Aku nih jane gak entuk. Ya sekalian Ora cocok, ora cocok. Wis gak cocok.